Mangkel apa seneng? Takon ana dhewe. Takon ana dhewe. Mas Denko. Aduh. Hei. Kowe iki aja obah-obah to, Yu. Kok ngerti nek awake lemu kok malah awake obah dadi panggunge dok-dok. Untung sing ngendang ora jleng. Sampak malah. Wis. Sadis tenan. Ada aku rak yo semaur pas to, empun. Wis. Congkoke sing nggon mburi kele langsung mandlep. Terus kelire doyong. Apa takon misah sesuk iki nek pentas ki Ayu kono, Tatin kono, dadi kaya buta brahala loro dijak. Ayo dikletak wae yuk. Hah? Piye arep tak kapake aku? Ngletak. Hah? Kupinge budek. Apa ora krungu kok ya mata unek. Aku ki rak memperjelas to arep tak kapake. Kletak. Mbak iya. Gelem to dikletak. Kan gelem wae dikletak kok emoh. Lara lho. Rak. Ini ya ora ana akak sing jeneng ngletak ki panganane mesti atos. Nggon aku empok. Empok buang kalian kono. Ayo aja ndak ditemu. Ora apa-apa. Apa ngendak? Kuwi asline pengendange iki mangkel olehmu kemayu iki mangkel. Mangkel apa seneng? Takon ana dhewe. Takon ana dhewe. Mas Denko. Aduh. Hei. Sritenan nang pasir. Takon ana dhewe. Mas Denko. Aduh. Hei. Siapa? Semangat lho, iki amplope durung tak owahi lho, isi ana isine lho. Pak Dukuh Bima Martan. Iya. Dibawani Sesi Deman. Ora mripate bening kaya ngono kok turu. Pon. Wis. Sadis tenan. Ada aku rak yo semaur pas to, empun. Wis. Ya. Wiwitane. Wiwit. Apa kuwi? Kowe iki aja obah-obah to, Yu. Kok ngerti nek awake lemu kok malah awake obah dadi panggunge dok-dok. Untung sing ngendang ora jleng. Sampak malah. Ganggu Tatin. Arep nganu kowe, ganggu popularitas Tatin. Aja iki bejo ming muni, dek mben kae dilingguhi Tatin ro Ayu ki panggunge langsung ndlesep kok. Congkoke sing nggon mburi kele langsung mandlep. Terus kelire doyong. Apa takon misah sesuk iki nek pentas ki Ayu kono, Tatin kono, dadi kaya buta brahala loro dijak. Ayo dikletak wae yuk. Hah? Piye arep tak kapake aku? Ngletak. Hah? Kupinge budek. Apa ora krungu kok ya mata unek. Aku ki rak memperjelas to arep tak kapake. Kletak. Mbak iya. Gelem to dikletak. Kan gelem wae dikletak kok emoh. Lara lho. Rak. Ini ya ora ana akak sing jeneng ngletak ki panganane mesti atos. Nggon aku empok. Empok buang kalian kono. Ayo aja ndak ditemu.
Iya. Pas iki. Suman menyang kutha gedhe pas. Apa? Piye nek ngendang iki? Lho, aku ora ngerti pengendange ya kok takon aku. Nek menurut jenengan penak ora? Penak. Oh, berarti mati ya rasanya. Ora apa-apa. Ha pengendang. Kuwi asline pengendang iki mangkel, kalau olehmu kemayu iki mangkel. Mangkel apa seneng? Takon ana dhewe. Takon ana dhewe. Mas Denko. Aduh. Hey. Jane kamu sayang apa enggak, Toh? Enggak. Yakin? Enggak. Kok tak liriki dilitno wis kecantol lho, kowe. Hah? Kirik-kirik ya, Bang, ya? Apa? Kirik-kirik no. Kirik no. Wah ya gila kowe. Oh, entene ora ngerti ya. Nek Aku iki aja kok gayo pengendang. Karo tukang kamerawe ditolak. ah, kowe iki jane meng lames ya dodo ya. Iki jane ya ingin to. Senengane iki do ngono kuwi nggodha-nggodha. Mulane kowe iki ra sok kemayu. Aku iki jogate meng jogate dendekmu nganggo. Kaya kan Iki sing ditonton ki apa? Aku dune joget ki awak kok. Lah lek arep apik kepiye wong lagi arep menikmati ngene-ngene wis anu andang ganti sekaran we ngawur. Ora ngawur kuwi pancen disesekke kok. Lah nek pas kuwi mau piye ler joget? Piye? Sing tumlak-tumlak bleng-bleng ngono mau. Piye Jal? Ayo sakarmu wong kowe sing nyanyi kowe kok sing joget aku. Ya kan aku pembelaan mbok dibelani ngono lho. Lho, apa aku kok? Lah. Lah apa? Kita kanca kan? Ah, kanca apa? Lah apa? Enggak mau aku. Enggak mau. Bisa pokoknya. Terus aku sebagai apa dong? Aku iki karaku meng partner kerja. Lah ya nek partner kerja nek ya aku dibelani aku dibully lho. Hah? Dibully. Nek ngene ya. Nek perkara kowe nembang terus diiringi kanca-kanca, kuwi manut kanca-kanca. Mulane ora sok aleman. Kendange wis ntuntung-tuntang kowe meng Loh, lumayan aku gelem apa lho. tarian ular keket ngene iki. Iki mau ora aku joget. Ora. Oh lah ya ora ngematke. Yo gawe terus ke. Terus gah aku nek ngono ki. Ayo Denko sing apik Denko. Denko Mesake. sing pek kok. Kurang ora. Pancen cangkeme tatin ki wis Lah? ora tau mlebu penakaran. Lah piye? Sing sae. Oh, Mas Denko. Sing sae nggih. Nah, nek Denko rak terus Denko ki nek dunekke sing sae terus jenggote rontok. Dita jenggote aku mbok weruh. Oh iya. Ana jenggote. Ayo. Si arep patuk Pak Gatot iki. Kowe aja ngrungokke menungsa-menungsa ratatangan. Yo. Liwat kencange alismu tak dundu. Yo. Penak iki mesti. Wah, penak. Urip ana kutha gedhe. Oh, yeah. Yo. Kok nganggo gedhe to iki to? Gedene semene kok kendange meng cilik. Tenang dong. Wonge wis semono, wonge wis 6 kilan kok.
Soale ngendange me drung-dung drung-dung dung drung-dung dung. Ora cocok ya. Ora cocok. Den kowe ora iso ngepaske. Wonge wis dikilani wewe ngenem kok. Drung-dung dung. Kowe iso gedhe ra? Hah? Iso. Ya buktekno nek gedhe. Oh, gede semeneng. Coba sesik mulai mau kae. Apa? Urip ana arep rampung ki mau. Jen kok kon nganggo sing gedhe. Ya. Jajal sepiro gedene? Iya, sabar kene kesusu. Urip ana kuna gedhe. Bareng gedhe lek mau megol mempeng ora jamak-jamak. Lah ya kudune gedhe ngono kuwi lho. Ning aku tetep ora puas iki mau. Waduh. Cok baleni ya kok latihan sik. Wah, iki. Wis Apa? kuwi mah Apane? amplop. Kayaknya Asah dilongi. ora lho. Awen ngenah kan dadak dilempet ngopo? Nek ngene iki rak ya saru. Ya ora. Rak ya dilempit. Apa kan ndelondor ngene iki? Ayo kitune dilempit to ya. Ya ngono kuwi wae ben transparan lho. Emah aku. Mau piye? Ewu-ewu kuwi nek ora dilempit. Tenuan nggih. Ya. Tatin ki nek wis entuk dit mbok tabuhi apa-apa tem joget. Ora ya, iki beteke rada apik nek biasane lek aku gah. Oke nek lagi nampa dhuwit ki mbok tok tabuhi nganggo wong goleki cah ilang kae wis. Mangkurap. Iso sembuh. Sak karepmu. Ngene iki entong tak tong. Nek kok kodhok. Iya. Bojo kula. Kae pas andukan ding ya. Tak kira joget anduke kaya mburi ngene kok siji. Oh tatin sik wae sing anu. Sing napa? Jawa Mbang. Saka kono krungu kok bareng aku omong kok ora krungu mong kanggo guson sistem lho ya bener bapake kae suda rungon. Ora ya aku krungu jenengan awan ra jelas kok. Jelas wae. Ya, sing Mas iki. Oh cen kok Pak. Lagi mau sing kare dhewe ra jelas lho. Lek sing jelas aku meneng wae. Jelas wae. Ayo. Nggih kula Pak. Kowe tekan kene karo sapa? Kalih bojo kula. Numpak mobil. Nggih. Liwat ndi mau? Lewat dalan. Oh, ayo wis ngono kuwi kok lek ngomong kok ora krungu. Kula ya iso nek kene krungu. Kowe ndene karo sapa? Bareng bis. Bareng bis ora nggo mobil. Ora duwe. Tekan kene jam pira? Jam 7. Jujuk ngendi? Mriko niku. Wis nganu lho. Kok kandhane ngeyel. Lah iki mau muni piye jal? Lah krungu ora? Ora. Wah berarti ya budek. Aku ki ora budek lho. Lho hae mah. Lah iki dalange sing ora jelas kok. Jelas wae. Yuk kowe mau tekan kene jam pira? Jam 7. Karo bojomu to? Nggih. Numpak mobil to? Numpak mobil. Jujuk kono to? Nggih. Wis mambu dong. Sampun. Ayo wis ngono kuwi lek ngomong. Aku wis cetha kok. Nek karo kowe cetha. Kowe tekan kene jam pira, Tin? Jam 7. Numpak apa? Bis. Anu jujuk endi? Mriki niku. Wis mambu dong. Mpun. Karo ngomong sini. Lho berarti budek, Mbak. Piye? Piye? Kowe iki nyeluk dalan kok Lah mbok sisan. Terus aku le moro. Ngono. kok melet barange? Ya men ya ora melet jokon melet kok. Sapa sing ngakon sapa? Ayu kok. Ya ora wae. Nek kowe ya paham ta, Yu?
Omong aku mau paham. Jenengan nek ngomong kalih ayu kula ya paham. Kula ya paham. Lah iya. Nek omongan karo aku kok aku ora paham ya. Aku iki upengmu ki apa ya? Budek. Ra yo. Lah kok ora? Ora usah ngono, wis pokoke wis diseseni piye akeh. Nah, Nek kowe iki pancen Sudorungon. Wis diakoni ora apa-apa nek le ayu ning budek. Ha iya. Nek iki sumpah aku barang kaget aku. Aku lagi ndelok sing gampang kok kaya latihan kulintang. Dong dong teng teng dong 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 teng dong dong blang blang. Edian. piye nek kaget piye rasane? Ora piye-piye. Masa ta? Biasa aku nek kaget. Ora dak dikduk ngono. Ra ngopo. Aku lino kaget kok aku. Sosok aku lino beda karo bayanganku. Maksudnya piye? Beda bayangane piye? Wis kek nembang rasa kok gak ngomong. Arep mangan iki ning jebule iki ngono. Ketoke kaya mangan cemplon kae kan batinku ki mesti jerone keju. Ada barang tak cokot cepluk ngono ki meng gula Jawa. Kuwi kan beda karo bayangan dadi kaget. Gula Jawa men. Gula Jawa ya tetep dipangan ya. Ayo aku ngomong ora tak lepeh kok. Aku wis barangku kok. Oh iya. Sritenan Ora ning dhuwur terus nang medun barang. Nek diwarai to. Nyit wah keploki lenelek saya kerep. Sik iki aku kok curiga ya Tin. Lah napa? Sing terakhir Ferry Suranto kangge semangat yoga transfer 1,5 juta. Iki tulisane wong wedok. Lah, Iki engko gek gaweane Prastiwi. lah apa bedane wedok karo lanang? Tulisan sapa, Gun? Tulisanmu? Oh ya wis kok tulisanmu kok cah wedok. Kok gek kowe nek mbengi tetek. Iya, calanan kok nek nguyu ndodo. Malah walian ya. Tenan ora, Gun? Oh, heeh, asli. Itu pas aku ngetoki karo tengah bur blong ayo wis. Yo, mengko didumke. Ayo Tin, gentenan kowe. Nyaur utang. Yo. Ayo saiki wis silen nganden. Sinden milenial iki ya larang ya padake ora. Medune kowe kaya brahala. Ya ora apa-apa nya, sayuta. Nggih. Talangi sik. Saking sinten? Saka Pak Ferry Suranto. Raden Ferry Suranto mbiyen tau ngundang awake dhewe ning Tangerang. Matur nuwun Pak Ferry, mugi ora lokak ning saya kebak. Ngapa lho? Ngapa? Kok anggo Ora apret wong aku ki mengo ngene iki tambeku sampluk ming dadi makrek. Ngono lho. Ora kok maido. Ya, terus sing karo tengah. Heeh, didongke kanca-kanca presiden. Wah, jan. Wis. Ya, didongke iki sinden-sinden kuwi. kula? Lah iya iki dienggo Oh, saka nggih. Pak Ferry dienggo sinden-sinden. Nggih. Wiyagane oleh ora iki? Empuk kok ya. Ya guys mulai do. Mah. Iya, wiyaga urung cair. Nah, nggih. Pak Ferry nonton kok iki engko rak njur transfer meneh kagem wiyaga. Kagem wiyaga. Sing iki wis dinehke urung? Wis. Urung, Ding. Kira tak dadekke siji karo celengane wiyaga sing ning rekeningku. Sing wiyaga lho. Sing 44, sing 44 kae lho. Ayo tak dadekke dadi 45. Terus kok dibagi bareng. Iya engko dibun santai wae. Kok trima ora, Cah? Ayo. Munio serentak. Ora. Ayo. Ora meng aku wae yang dijokke. Coba tarenono, trima ora? Ora trima ora? Krungu ora. Kupingmu krungu ora? Ya nek trima ya aja kon aku kon jalukke Tin, jalukke ngono. Sing ngomong ngono sapa ora ana wong gawe-gaweane kowe wae. Mboten lho. Jenengan nek oleh transferan menggari ngenehke ngono lho maksude. Kon apa? Ngenehke.
Kon ngeneke sapa? Neke sing dikei. Arep nggo ngopo? Rak wis do cukup to. Senengane nek karo dhuwit kok do saru lho tak. Wis tak gawane sik. Arep nggo ngopo? Hah? Aku kebutuhanku akeh kok. Arep nakal ya. Senengane. Yo, lha kowe iki tak takone arep nggo ngopo ya do ora wangsulan ora. Ayo kene Bang. Nyidam sari kok sak yuta nyidam sari apa? Lah kula ya ora njaluk lho. Ayo wis ben men. Saking ngapike Pak Ferry ngono kuwi. Ora apik mergo Pak Lah Ferry ngapa? iki mesake weruh kowe iki memelas. Heeh. Iya. Sinden kok lemu ning kok lemu gombong. Maksudnya? Coba tak kirimane dhuwit ngono, Mbak. Ya ora apa-apa, mbok do melas ro aku ben aku ya akeh dite. Ora kaya dalange pelite ra mama. Aku nek minta uneke kaya ngono wis ora aku ikut babar blas. Ora tak anggap anu anjing menggonggong. Iya. Sapa sing anjing? Istilah peribahasa lho, anjing menggonggong kafilah berlalu. Dadi nek nggunake aku pelite ora apa-apa ning sing dadi nyatane. Iya. Lah nyatane pelit ra? Heeh. Anu apa? Maksudnya wis akeh dono sosial kuwi wis akeh dadi ora sah. Sing niteni ora kowe kok, sing niteni Gusti sing akarya jagat. Nek mung kowe sing muni pelit ning Gusti paring dawuh Sena ki ora pelit. Wah, nek tetep aku percaya karo Gusti. Nek mung kowe ngopo? Aku ki mergo muni pelit mergo ora tau tak keki kok dadine muni pelit. Coba kowe tak keki nyanyone. Pak Sena menika blebel lumo betah ngelih. Lah ya kan nyatane, aku ngomong nyatane lho. Wis ben mengke wae. Wis mengke wae. Wis kek Ya. nembang. Sing ngendang Arka, wong aku ora iso joget. Nah iso kok ya kudu ngakoni ora. Joget kok meng kaya mentok mlaku. Ya mesa kaya mentok bane kaya patung. Sapa sing kaya patung? Lah mbah, Ayo ra ono ya kaya mentok mlaku anggere telung jangkah nelek telung jangkah. lah lumayan lho mentok iki sampe megal-megal lho. Ameng mentoke ora rupane rak ngisini-sini. Ya dikandani bentange sini-sini. Ameng kon ora ngetok kowe ngetok terus. Nang nggih bawa mboten. Nganggo kok komplit sak yuta ya meng ujuk-ujuk ora. Ya nek wektune selak entek bareng. Wis wektune isih akeh wayangan isih tekan jam 4 kok wektune selantek. Ngenyang terus kowe. Ngenyang terus. Kenyang ya ora dadi-dadi ngono. Kelarangan. Duh wong bagus. Ngono kok sak yuta. Ngapa lho demah rentok ya demi mil wae. Tukoke kasure mung 500. Kasur apa 500 sih? Ya? Kasur isi ban. Sofa. Sofa? Ah iya. Meng omah tikus 500 sih. Apa? Jening ati. Kangge semangat wiyaga Mas Sena transfer 1,5 juta. Ah, ora nek dikeke ra usah gelem, Cok, ra usah ditabuhi. Ora gelem ya ora apa-apa. Lah meng ngomong tok iso. Ora nabuhi ra apa-apa nganggo tip ya jalan kok. Aja nganggo tip. Aja nganggo tip. Jalan internasional kok ngel. Mungsuhe ming Junedi. Wes gek dikeke. Ayo engko sikik. Lah, Ya ditandu sikik. Nek kira-kira Pak Ferry iki maringi genep 5 yuta didung kan iso rata. ditandu, Cok. Sabar ya. Oh ben wae. Iki aku nguji ketabane kanca-kanca kok. Kira-kira melu aku iki lahir batin apa ora? Oh, ukurane ngono. Ha iya nek ora lahir batin berarti memang arep dogem remeng. Gua gulak dolamu. Kuwi jare ora lahir batin. Nek lahir batin iki pun diasta mawon Pak Benjang kabijaksananipun. Jenengan ki ya kurang sugih apa piye ta? Kok Nyanya ndak cerewet. Nah, mbok ngono ki lho, disekseni loro setengah lho. Narai penyakit.
Ciro lupat. Saya wis rasa ngitung apa kowe? Tak tau uruh duit kowe ya. Orang kena kepunjilan barang lho. Ora, aku ya apal kok. Dijiku ki nek ngene-ngene iki langsung bener. Ciro lupat 6 8 9 10. Aku Kurang. Ayo karo nembang kowe kira. Oh ya. Asal ngurusi aku kok ya. Kaya ngene. Iki jumbo karo lakone sang guru sejati. Kene liwat sapa? Kae sapa kuwi? Apa nganggo nesu ngapa? Ora nesu, tegas iki ngene iki. Esuk Februari aku gawe kanca-kanca. Kanca apa? Ganti. Gawe kanca wiyaga esuk Februari. Aku arep golek kanca wiyaga sing tuwa-tuwa kae. Enom-enom iki malah ngrekoso ya, anggere umur 50 kali nabuh ming ana transferan ming lho. Transferan ki apa? Mun nek takoni karo penonton, "Pak, wonten transferan di transferan ki napa to, Mas?" Adong, cepet sugih aku. Kae pendopo sing sok nggo latihan kae, kerek rungono kamar mandine. Nggih. Sing 44 sok nggo mbangun toilet. Toilet kok 44 ki toilet apa? Ayo sing mewah kok ya. Nek Engko nek do latihan kan do pipis ning kono. toilet sing ana TV-ne. Oh iya, ana kaca pengilone barang. Celek. Pokoke temboke segi 4 kae tak ana kaca kabeh. Dadi manggere bar godhok ngadeg terus. Ngapa nek ngene iki? Ambo. Rapike ya kaca. Nek Cek, iki aku kok curiga ya, Tin. Lah napa? Sing terakhir Ferry Suranto kangge semangat yoga transfer 1,5 juta. Iki tulisane wong wedok. Lah, Iki engko gek gaweane Prastiwi. lah apa bedane wedok Iki- karo lanang? Tulisannya apa, Gun? Tulisanmu? Oh ya wis, kok tulisanmu kok cah wedok. Kok gek kowe nek mbengi tetek. Iya, calon Kuritin leren. Leren. Leren iso. Iso. Wangsulan. Kuwi rasa omong. Nek wangsulan ki malah bapak saya nesu ra. Dinteni nang pendopo. Nganti cemengklungen wong tuwa malah ora ndang teka-teka. Nanggap ledeke Dian. Gathik glinding tak rungokke kepenak. Rujak jeruk tak rungokke saka Karang Kadempel penak bareng ki mau apa ki mau? Ki mau tembang apa? Sesideman, Pak. Ah, kudune ra. Tak tuntak budang. Ngono balungane sing rampak, sing rentep. Kok teng gedombyeng kaya ora ngerti kesenian. Bagong sing ngakon tumbak cucukan. Ah, loloi lemah cangkemmu lho. Aku muni kowe udu sing nembang kowe udu. Aku nek aku ora perintah takon teng gedombyeng. Kowe senengane nek aku didukani bapake kowe bunga, puas, bahagia. Bahagia kok bahagia. Senengane ora. Kowe tak kandhani. Wis ngerti? Urung. Kowe iki tak omongi. Petruk gareng aku ngimpi. Ame ngimpi kok. Atileki ning buku 1001 malam. Angkane pira? Engko aku sing tuku. Wah, gareng ora. Aku ngimpi kok Bagong kok kaya tak dadekke manten. Serius, Pak? Iya. Sing wedok ayu ra? Wedoke urung ana, ning kowe kok dandan cara manten ki? Arep ana lelakon apa, Bagong?
Semareka den prayitna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti ing praptaning risang pamadya karya kagiat nggih iki Lurah Semar Badranaya Kang Ngendriya mangu Sang Arjuna esmanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuniran padha kadang ayiwataya Wilujeng Ndara ya Kakang Semar slamet tekaku Wilujeng Den Nalagaring iya Wilujeng Ndara iya Petruk Wilujeng Gus enten apa sampean kok rawuh sajak keseso Kakang Semar ora nyono babar pisan jebul dina samengko para Pandhawa kewirangan wiranging para Pandhawa disababake saka pokal gawene ya kuwi anakmu ingkang nerak pacak nerajang perbatang sing lar saka unggah-ungguh sarta tata krama ing atase amung derajating Panakawan ing atase amung derajating ceplik kowe kuwi mung batur lha kok dadi anakmu ora mbok kandhani mangke riyen to mangke riyen anak kula enten apa kok mboten kula kandhani niku sampeyan mara-mara terus nesoni kali Semar niku Koko Prabu Mandura paring dawuh yen to dina samengko Bagong wis memirang kelawan para Pandhawa wani gonjak kelawan garwa ing Ngastina ya kuwi Kakang Mbok Ayu Banowati yen kowe ora iso ngandhani anakmu aku ingkang bakal ngandhani Bagong Semar Bagong rene wah entuk dit iki Gus wonten dawuh Pak apa bener kowe tekan Ngastina kowe nggonjak garwa Ngastina mbok nganggo pikiran marne omong iki kowe iki wong tuwa lho Pak aku ya wis tuwa anakmu aku ya wis tuwa aku ya iso mikir bener karo luput terus saiki kok aku nggonjak karo garwa Ngastina iki aku ora kudu nyawang karo kananku to aku mung batur mung Panakawan lho Pak ora sandadak selak Bagong yen bapakmu ora iso ngandhani karo kowe aku ingkang bakal ngandhani karo Panakawan Bagong ewadene kowe ora kena dikandhani gunane apa Janaka duwe Panakawan ingkang mung bakal memirang kelawan Arjuna kowe ngaku apa ora mbok modar nek kula duwe tumindak sing kaya ngoten sing paring pangandikan Koko Prabu Mandura apa Koko Prabu Baladewa wani paring pangandikan ing ora ana nyatane rasa dadak kowe kumbe rasa dadak kowe selak aku ora sudi duwe Panakawan kaya dedapuramu kowe ora minggat saka papan ngarep aku kene tak longgo parung wadukmu tekaning pati truk rang aku pamit jare Panakawan
Kae kok Bagong kok malah mlayu lunga, sajake Bagong wis ora duwe kata-kata wae dingo ngersane Ndara Janaka karo Bagong kandhan kata-kata iki. Ora iso matur ngersane Ndara Janaka. Iki aku kudu nyatake. Nek ora ana nyatane anakku cilik loro gedhe ning apa-apa, tak tempuhke pendhawane. Apa maune seneng-seneng gara-gara apa mergo aku gara-gara ngawur ngopo ya kok dadi malah aku ketiban lara anu lelakon sing kaya ngene iki walah wis Semar aku ora tumindak dosa Pak reng aku ya ora tumindak sing elek ning Ndara Janaka sajake wis duka tenan ya aku ora memper wong Ndara Janaka karo Dewi Banawati iki ana hubungan sing ora dingerteni karo sapa-sapa ning aku ngerti. Kene aku ora golek dalan supaya iso uwal saka Ndara Janaka ngrekoso uripku mongko ngarepku iki wis segara. Wis ora ana daratan meneh. Monggo aku nggawa walesan mancing sik aku. Ana ora nggawa apa-apa, ora nggawa walesan. Wis cilaka iki wis nekat wae tak nyemplung segara iki. Woi. Yen pancen kowe wis ngakoni keluputanmu Bagong, ikhlas karo nyawamu tak dongake muga-muga nggonmu mati iki mau tinampa dening panguwasaning Dat Kamurwengdan nyaur karo keluputanmu kowe Panakawan Bagong. Kala narpa Kresna tandulasa hanyakara mring Sang Resi Jahnawi Suta mring Sang Resi Jahnawi Suta Arjuna wonten maring adhawu ndak samangsa kadowan Bagong nyemplung segara inggih kok ora mbok penggak mesinipun Bagong sampun ndodha ing kalepatan tinimbang kula ingkang perjaya dhateng Panakawan wonten Bagong pados margining pejah. Kose aja banget-banget nggonmu ngluputake kelawan Panakawan Bagong. Saka pangrasanipun Kakang luwih becik lamun Siadi lan pun Kakang lumarap ing negara Ngastina. Nanjeke kelawan Yayi Ratu Banawati apa pancen para nyata Bagong tumindak ingkang ora prayoga. Yen pancen bener ya wis tegese Bagong nyaur karo keluputane. Nanging yen ora mau ming saka pangreka dayaning para sata Kurawa ingkang bakal miprili marang kekuwataning para Pandhawa. Arjuna, nadyan Kaka Prabu Mandura kuwi kadangku sepuh. Nanging Kaka Prabu Mandura kuwi dadi pengayomaning para sata Kurawa bisa uga merga kewalik penggalihe wekasan mentala gawe urup-urup lawan Panakawan Bagong. Kaka Prabu kasinggihan. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe kandrung sabaran katulu wukir moyak mayik
Us. Bagong. Ulun ingkang merpeki lawan jeneng kita. Kita sapa? Us. Ulun iki dewa. Sang Hyang Baruna ingkang jaga samudra. Wah. Baruna, Sang Hyang. Wonten menapa Bagong ulun ngerti lawan lelakon kita. Sayektine kita ora nandhang luput nanging diluputake dening para Pandhawa kasen. Kita golek dalaning pati. Mengkaten inggih. Terus kemarengipun pukulun ulun bakal sak biyantu lawan jeneng kita. Lan kita ulun jarwani. Pripun? Sejatine pancen ana ingkang ngembari kelawan jeneng kita ingkang wujud Bagong mapan ana negara Ngastina Panakawan. Maranos mobang wangaruna katinetraning nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kulir wuwu sing pini panca ing strayali binatang panusmaning jajanan sertaning bawana dadi enten menungsa sing memba kaya kula. Iya pancen bener. Wah ya keparat niki nek kula ora membersihkan nama nyucekke jeneng kula paling boten dilondre supaya resik jeneng kula elek gedhoane Bagong tengesaning para Pandhawa. Kita bakal ulun dandani nggon metu saka samudra. Dandani cara napa? Kita manut karo panjenengan ulun. Oh nggih ngestakaken dawuh supaya aja nganti kawistara. Kita nyaketana negara Ngastina. Mengko yen ana wong kang njaluk tulung supaya kita mateni sarta ngrangket Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Kita nyaguwana. Oh nggih. Dadi jalaran kita ketemu kelawan Bagong ing mapan ana negara Ngastina. Sendika ngestakaken dawuh pukulun. Dadi pendhita kok do lali cak anu tabah. Nane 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 nane. Iya Bagong. Iya piye? Kita wis dadi pendhita. Kita arep nganggo jeneng sapa? Iki kale maca cara Hongkong. Iya, mapan kita pendhita tanah sabrang. Wis nganggo jeneng sasae wae waton kelakon sedane. Kula ajeng nganggo jeneng peparab Begawan Liceng Suwi. Iya. Sakarep kita. Kula tak munggah teng daratan nyaketi negara Ngastina. Iya. Sakarep kita Panakawan Bandung. Kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung
jagat dewa Bathara Janaka wonten dawuh. Ngandel apa ora? Lah kok iki ingkang lenggah ning kepungkuraning Yayi Ratu Banowati iki ora pangling ya mung sandhangane wujuding piyayi luhur nanging rupane rak Bagong to wong edan katone mau nyemplung segara lah kok wis mapan ning negara Ngastina. Bagong wong kang kaya kowe kang ora ngerti marang tata krama kowe memirang kelawan Janaka mirang kelawan para Pandhawa maksude piye iki? Ora ana gluduk, ora ana udan kok aku diseneni sak penake dhewe. Kowe wani gunjak lawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Aja ngono. Aku ora bakal tumindak sing ora prayoga nek ora keplok tangan loro. Nek mung keplok tangan siji ora bakal muni. Merga kabeh kuwi wis dipesthekke nek dina samengko Banowati wis malik tresna karo Bagong. Bagong, Nun. Kowe aja sembrono lho. Monggo dados. Lho. Dados piye? Jare lagu aja sembrono. Ora. Kowe iki aja sembrono kok jero lagu aja sembrono dengkulmu mlocot. Kairane njaluk lagu aja sembrono. Tiwas kaget aku. Nek mboten percaya kula trinanting kalane Kang Rayi pun Dewi Bango mati. Yayi Ratu menapa tresna kaliyan Bagong? Patu. Katresnan kula sampun pindah kaliyan Bagong sedayanipun. Menapa panjenengan mboten Mas pausaken dhateng raipun Arjuna. Kula riyen pancen kedanan lan Janaka nanging sakmenika sampun wonten ingkang nyuli inggih menika pun Bagong. Dimaafkan. Ambyar kowe Janaka. Ora bakal ditresnani karo Dewi Banowati. Piye kahanane kaya ngene piye? Arjuna. Janaka. Kok meneng wae ngopo kowe Arjuna? Sritenan nang tasih